Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Antu salli ala sayyidina Muhammadin sirri hayati wujud wa sababil a'zami likulli mawjud salatan tusabbitu biqalbi iman wa tuhafidunil Qur'an wa tufahimunil minhul ayah wa tahta biha nural jannati wa nuran na'imi wa nuran nadari illa wajhikal karim birahmatika ya arhamar rahimin. Sadaqallahul adzim. Amma ba'an. Ibu, halo, jenengan sakit nyawang kula nggih? Alhamdulillah. Kula mukadimah derek pembawa acara. Kula mukadimah derek Mbah Lurah mawon. Ngaten nggih? Ngapunten sangat mergo gon gunung gon isliramu rasa suwe nduk. Ya gara-gara Kang Zainuddin tekan ngomah jaluk tulung Gus nyuwun wedal. Kagem halal bihalal wonten sepawon. Lah jadwal mboten enten sing kosong. Niki ten serengat pun ngenteni kula. Mulakno ya wis kira-kira engko sak cukupe ngene diajeng ya. Ngono ya nduk ya. Alhamdulillah, niki acarane halal bihalal keluarga besar Darul Muttaqin bersama bintang 9. Kira kaya, jiru lupan monem itu walu songo. Ya. Ngisore gendeng, alhamdulillah. Nggih, wong gendeng niku nek dilunggone kursi niku gak pantas. Nggih, napa mboten? Nek wae gendeng dilunggone kursi ngene iki pantes. Nggih napa ten? Percuma. Pun ngeten mawon enteni ngapunten dulur. Iki acarane ngaji bareng ngeten nggih. Nggih wis bismillah. Sing penting muga-muga bengi iki dadi acara sing manfaat. Allahumma. Allahumma. Amin. Ngene lho nduk, maksudku ki nduk. Halal bihalal kuwi ngapunten. Hakikate halal bihalal kuwi sakjane apa to, Nduk? Hei. Halo. Kok meneh kabeh to ya? Apa sok bingung nyawang raiku to jane? Lah awake dhewe ning kene kepethuk ping pira, Nduk? Nembe pindah niki nggih. Alhamdulillah. Acarane kan halal bi halal, ngaten nggih. Maknane halal bihalal niku sejatine nopo? Ayo. Makna sejatine halal bihalal kuwi sakjane apa? Diajeng sepawon, Nduk. Sliramu kok padha gapleki kabeh to, Nduk? Lah wong aku tekok kok sliramu padha meneng kabeh. Apa gak roh maknane? Mboten sumerep. Aku yakin awakmu sakjane roh ning wedi arep jawab. Hakikate halal bihalal niku napa? Napa? Saling memaafkan. Lha apa awakmu duwe salah? Kata. Salahmu karo sapa? Karo sapa? Wis sakniki ngeten mawon. Ngapunten sanget. Mbah Hasyim Asy'ari niku pendiri Nahdlatul Ulama sebagai pemrakar satunggal anane halal bi halal. Sing ngenekne pertama kali niku wong NU. Ya Mbah Hasyim Asy'ari. Lah, enek apa halal bi halal iki kudu dienekne karo wong Nahdlatul Ulama? Mergo ngapunten sanget. Awake dhewe iki darani makhluk sosial
yang suatu saat perlu sosialisasi, berhubungan, silaturahim, tetanggan, kekancan, paseduluran. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Loh. Ngapunten, Mbah Hasyim Mesari menyadari halal bihalal niki sajane kan duduhne anane al insanu mahalul qata wa nesia. Halal bihalal dianekne wong NU kuwi nyadari nek menungso kuwi sik akeh salahe, menungso akeh lupute, menungso akeh klerune. Iki dawa gak iki? Duneng, ora patek nyaut ing gableki. Allahumma shalli ala Muhammad. Ben, oh, tukang syuting endi iki? Oh iya. Bro, engko tutno rai kutoke ya. Kowe prok sandal sesuk. Iki lho syutingen wong-wong iki lho. Nek di kaset niki roh ngono lho. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngene saiki diajeng. Nglebur dosa menungso. Sik. Awake dhewe rumangsa duwe dosa napa mboten? Sampeyan rumangsa duwe salah napa mboten? Gadah nggih. Dosane menungso karo dosane nang Gusti Allah kuwi tebusane luwih penak ndi? Hei, kamu kenapa ndomblong? Beh, diampun meneng kabeh. Halo, halo. Ngapunten. Dosane menungso padha menungso lan dosane menungso karo Gusti Allah kuwi luweh penak gampang endi sepuranane, Nduk? Eh? Menungso padha ora kaya mangkono diajeng jawabanmu. Halo. Dosamu ngene wis. Awake dhewe ninggalne salat salah napa mboten? Salat hukumnya apa? Nek ditinggal berarti itu bener? Oke? Okay? Syahadat jelas. Sedekah sunnah. Gini apa mboten? Intine endi sing dadekne dosa kuwi mung duwe tatanan ing Islam apa sing diwajibne dening Gusti Allah? Kok awake dhewe gak nglakoni berarti awake dhewe do. Sampeyan rumangsa gak? Rumangsa nggih? Ninggal salat berarti do. Poso hukumnya apa? Wajib nggih? Nek dilakoni tikel matikel ganjarane, nek ditinggal dadekne. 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 Heeh. Oh. Nggih, napa mboten? Merga poso hukume wajib. Ngaten nggih? Dosane awake dhewe karo Gusti Allah, Nduk. Ler kadya untuk ing segara. Dosa sing mbok lakoni marang Gusti kang akarya jagat, jalaran awake dhewe sik gampang ninggalne perintah, nerjang larangane nggih. Ler kadya wedi sing ana kawae gunung kelut nggih. Nek dosamu karo Gusti Allah kuwi enteng, kuwi penak, itu mudah tebusan. Halo. Nggih, napa mboten? Dalane napa? Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallah ila taubatan nasuha. 10 tahun gak salat. 30 tahun durung salat. 40 tahun dorong sholat. Menginjak usia 45 tahun sampai sholat. Tobat marang Gusti kang akarya jagat. 20 tahun kowe gak nglakoni sholat dosa wujuding. Dan sinapura dening Gusti. 20 tahun orang nglakoni sholat. Poso ora tau ngger. Hidayah Gusti kang akarya jagat mudun. Sampai tobat marang Gusti Allah. Dosamu dan sinapura. Seberapapun dosa salah sing mbok lakoni, saksuwene kuwi dosa salah karo Gusti Allah, dengan jalan taubatan nasuha selesai. Alhamdulillah. Penak napa mboten? Penak napa mboten?
Sing gaplek sapa? Ha sing gaplek sapa? Sing gaplek menungsane. Betul? Nggih napa mboten? Wis. Dosa sing paling angel disinapura dening Gusti Allah wujuding dosa sing mbok lakoni siji karo wong tu, loro karo tong, telu karo du. Wis paham saudara-saudara? Gene apa mboten? Sakwulan sliramu poso bengi tarawih, bengi maneh iktikaf, lakoni sholat tahajud, lakoni taraweh, lakoni sholat hajat, tobat sampean lakoni. Nggih napa mboten? Poso 30 dina lewat riyaya teko, jeng sinapura siji lan sijine, jumbuh kang ginayuh napa ingkang dados ngendikanipun sinten Mbah Sunan Bonang dan medharake Mbah Sunan Kalijaga. Nek wis awake dhewe riyaya bakal nemoni poso apa bakal nemoni riyayaku. Riyayaku kupat minangka pasemone wong Jawa. Darane kupat lakuning papat. Bungkese janur jatining nur. Nek awakmu pengen oleh kanugrahaning swarga. Cahaya swarga sampean kudu iso nglewati patang perkara diajeng lan Kakang Mas. Halo. Hoi. Paham. Kupat lakuning papat. Apa laku di nomor siji? Bah, diampet diguyu aku. Kamu jangan mengguyu. Bah, enggak pleki kamu ya. Masya Allah. Sing darani kupat lakuning papat, pasemon sing didukulne Mbah Sunan Bonang, lumantar Mbah Sunan Kalijaga siji nduk ngelingono nyadarono yen sliramu sakwise sak wulan pedhetet gentur lakon nyemplung nang kawah candra dinuwuka ngekang hawa nafsu poso tirakat sak pitunggalane akhire sampean iso nemoni riyaya. Nggih napa mboten? Nek riyaya niki nek dawuh Mbah Sunan Bonang kene uga diarani lebaran. Apa? Laku sing nomor siji lebar tegese riyaya. Nggih napa mboten? Ada yang mengatakan lebar, wis lebar posone, wis lebar tahajude, wis lebar trawehe. Duh. Halo. Sampean pas poso kae ya poso. Ya traweh. Sregep ngibadah ya nduk ya. Lah saiki solate leren neh ya Kang ya. Ruko sarung mlebu nang jero lemari dhewe-dhewe neh ya. Sajadah dilempit lebokne museum maneh ya Kang ya. Wis lebar trawehe, lebar tirakate, lebar tahajute, balik nang asale menungso bali lo nggih napa mboten? Halo. Lho, dikandung maksud sakjane ora kaya mangkono diajeng. Sejatine Ramadan kae menangka kawah candra timuka latihane awake dhewe ngibadah ing pangajab Ramadan lunga awake dhewe salat ya tetep gelem sedekah ya tetep gelem sedekah tahajud ya tetep gelem taha ning nyatane ora kaya mangkono poso ilang salat ilang posone lunga tirakate ya lunga nggih napa mboten. Nggih napa mboten? Dadi nduk, poso kae dadi dalane dhewe njaluk sinapura nang Gusti Allah. 11 bulan kita hidup selalu bergelimpangan dengan dosa. Ngalor ngidul ngetan ngulong nyampar nyandung dosa. Ketika Ramadan datang, bulan suci mampu mensucikan dohiron wa batin. Kamu ternyata masih bingung nyawang raiku ya. Masih kami tenggengen semua ya. Wah iya. Terus ya apa dilanjut niki. Dilanjut. Bismillah. Jadi bulan suci Ramadan namanya saja bulan suci. Bulan suci berarti tegese iso nyuceni. Sing disuceni apa?
zahirmu lan batinmu. Lha ngoten to nggih? Wis, intine sampean njaluk sepura nang Gusti Allah selama bulan suci Ramadan. Akhire teko riyo diarani lebaran. Niki dawuh Mbah Sunan Bonang, wondene lagu sing nomor loro, kupat lagu ning papat sing nomor loro, nek sakwise enek lebar kang ateges riyo sing nomor loro lepat. Halo, sing nomor loro lepat. Apa mbah? Lebur. Lah niki lho, basa lebur niki lho ngapunten. Lebur diarani lebur tegese nglebur do. Dosa karo sapa? Kan dosamu karo Gusti Allah kan wis njaluk sepura nalika wulan suci Ramadan. Nggih napa mboten? Lah, nglebur dosa niku sampean nglebur dosa karo sapa? Wei. Kamu kenapa sih domblong? Sampean sakjane ngrungokkan wegak to iki. Merungokkan nggih. Nglebur dosa karo sapa, Nduk? Nglebur dosa marang sak padha padane, anak duwe salah te wong tuwa, ibu bapak, sepinten ageng dosa lan kelepatan kula wonten ing riyadun fitri menika, kula nyuwun lumunturing samudra pangaksami. Kula pengen nglebur dosa dumateng panjenengan. Anak nangis guguk karo wong tuwa, sampean ngelingi nek dosa sing mbok lakon ora karo wong tuwa mutok, birul walidan sampean njaluk sepura. Sampean kelingan, aku ya tau gawe dosa karo yutu kinem kok. Aku ya tau gawe dosa karo yu samini. Aku ya tau gawe dosa karo yu painten. Nggih napa mboten? Akhire riyo, bismillah lebur dosa. Wa man kana yu'minuna billahi wal yaumil akhir fa asarihi wal arham. Sampean silaturahmi sanak kadang tangga dulur kabeh diparani. Intine wong Islam sa Indonesia dek kae diinginane ora enek sing ngaku ben. Nggih napa mboten? Enek riyo dek iki sing ngaku bener. Nggih napa mboten? Kabeh ngakoni sa. Nggih napa mboten? Semua umat Islam ngakoni salahe. Ora enek sing ngaku bener ning saiki. Halo? Balik maneh. Nggih napa mboten? Lha niki lho dulur, intine apa? Nglebur dosa niku penting. Nek dosa sampean karo Gusti Allah tobat nyoto den sinapura. Nek dosa marang sak padha padane, sampean kudu teko, sampean silaturahim. Sampean dodok, sampean njaluk sepura ning syarate sing ditampa sepura nglebur dosa sing sifate lahir lan ba. Wis marang Wan, bawan. Wan, wis apa durung? Hei, wis lahir batin kowe njaluk sepura nang mbokmu. Wis lahir batin njaluk sepura nang pakmu. Wis lahir batin njaluk sepura nang tanggamu. Sing biyen tau mbok gunem, mbok cocot, mbok paido, mbok elek-elek, wis mbok sepura ning kabeh. Elek-elek, nem-nem. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lha niki lho dulur, ya Allah. Nek gak lahir batin ora bakal ditampa karo Gusti. Ya Allah Gusti, pinten-pinten dosa lan kelepatan kula kalih mbok depainem. Pinten-pinten dosa lan kelepatan kula kalih Kang Samijan. Kula nyuwun dumateng panjenengan jenengan paringi pangapunten. Donga sampe dobol ya panggah gak di sinapura. Mergo apa? Dosamu karo menungso kok kowe njaluk sepura nang Gusti? Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lah sing ditampa kuwi nglebur dosa sing sifate lahir batin. Nek lahir tok lambe-lambe, lamis-lamise lambe percuma. Halo? Duk. Sampe nek mati pengen neraka apa swarga? Kompak ya nek urusan iki ya. Awake dhewe nek mati pengene swarga apa neraka? Swarga nggih. Swarga ki kanggone wong resik apa wong reget? Awakmu.
Ayo. Swarga nggone wong apik apa wong elek? Awake dhewe. Lah to swarga sing ndi? Nggih napa mboten? Lah niki lho, Nduk. Sampeyan pengen swarga. Nek sampeyan pengen swarga, sing dhek ingin njaluk sepura mok lair tok, ndang balik neh riayan neh sepawon. Lonjo jajan neh. Lambi anyar neh. Nggih to? Silaturahim neh. Lho, intine napa? Nek sampeyan lair tok ora bakal ditampa. Bu, apa to, Nduk? Sampeyan wis njaluk sepura karo Bu kae. Eh, sapa? Ibumu kong kan jalan sepura neng kae. Intel-intel mbokmu sik lara, Nduk. Lah kok nyamut dheke sing larani atiku, dheke sing gawe pegel gedeng atiku. Kok aku kok dumuk-dumuk ora sudi. Ahli swarga peneraka. Hei, halo. Swarga peneraka ngene iki. Sampeyan yakin swarga enek napa mboten? Sampeyan yakin neraka enten napa mboten? Berarti nek sampeyan yakin anane swarga lan neraka, ayo bismillah. Amalan-amalan sing iso njluntrong nek sliramu nang neraka, ayo dijauhi kabeh. Ora sudi, Nduk, intel-intele mbokmu sik lara iki. Kowe krungu dhewe nek nyocot nggo nembokmu kaya ngene iki. Alah-alah, tuntun. Wis ora bakalan kowe nemu dalan. Ayo to dulur, kula namung nyambung ature Mbah Lurah. Halal bihalal sejene nglebur dosa, halal bihalal niku sajane mau ngejak masyarakat sepawon urip sing guyub ya urip sing ru. Dosa karo wong Kristen sepurane ya yo ya. Karo wong Hindu maafin gua Kang ya. Karo wong Katolik kula nyuwun pangapunten. Semua karena apa? Kita hidup di dalam masyarakat. Tidak hanya orang Islam sing sampean duwe tangga, sampean duwe tangga wong Kristen, wong Hindu, wong Buddha. Dengan siapapun kamu melakukan kesalahan, wajib awake dhewe njaluk sepu. Halo, paham gak? Laku sing nomor loro jenenge lebur, Kang ateges menungso kudu gelem lebur dosa marang siji lan sijine. Wandene sing nomor telu, luber. Apa? Luber ki apa, Nduk? Bius sampai luber-luber kalau. Sampai kutah-kutah. Gini pamitin. Gini pamitin. Yuk. Riyoyo dek ingin nenek-nenek wang medit wakak yuk. Halo. Si. Riyoyo dek ingin nenek-nenek prosentase nih. Kira-kira 80% sing medit dadi loman. Gini pamitin. Bayo jajan belarah sak mejo. Mejo papat jentrek-jentrek. Gini pamitin. Durung maneh, Pak. Nyapa to, Bu? Sok mben wis riyo lho, Pak, diling-giling. Lah maksudmu? Kae duit nang lemari atusan ewon kae, 5 juta kae. Sesuk awakmu ndang nang kutho nyapa? Dijolne anak putumu sesuk lumpuk, anake tangga-tangga padha silaturahim. Oh, iya ya, Bu ya. Dijolne piro? 10 ewan. Bojomu budal. Ngene apa mboten? Ijol duit anyar. Kanggo apa? Kanggo soda luber sing medit balik loman. Masya ta lomane riyo tok ben. Nggih napa mboten? Wis tenan ya Allah, mari salat. Eh. Sing dhisik sing dhisik tekan nang omahmu cah cilik apa wong tuwek-tuwek? Lho, cah cilik saiki ya duwe grup nduk. Lho, nggih napa mboten? Lho, pasukan cilik kuwi kompak e. Melumpuk ning gerdu. Ya roh sing medit sapa wong sepawon sing loman sapa bocah cilik-cilik iki roh. Wis iki piye iki? Heeh, Cong, mengkene sae. Ben wong kae wong sugih loman gawe penak kae. Wae yo pasukan cilik melumpuk budal rombongan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ayo le lungguh kene nggih. Jajane ndang dirasane nggih. Ora bisa wong jajan kok. Nyawang sing di omah ki ngrogoh sak pogak ngene lho. Lah jenenge cah cilik ya ora kena dicancat dipaido ya Nduk ya. Nggih napa mboten? Lah ya to nggih. Akhire kancane mulai lagek de. Ya Allah, nek bocah cilik ki nek liyane riyoyo mangan sembarang dipangan. Boso riyoyo gak patek gelem mangan jajan. Lah nggih napa mboten? Mergo sing ditenteni sang
Lho, kowe kok anu apa wis arep mulih? Nggih. Mulih. Waalaikumsalam. Wis 10.000, 10.000, 10. Kerja anakmu sampai setengah 12 awan, Dok. Lho, nggih napa mboten? Wis basa setengah 12 awan roh jame laut iki. Wis lumpuk-lumpuk ning dine gerdu. Wis per-peran buka-bukaan kowe oleh piro? Jenenge cah cilik. Kowe oleh piro aku semene? Alah, aku yo mbok batin tok walah lele. Nek mure wangi ngitung kaya ngono, ya wis tak dongakne teko omah ra diutang Pak Mbokmu aku ngono. Wis tak dongakne ngono dongaku. Muga-muga teko omah ku ra ditekoni Pak Mbokmu le pira. Gedhe cileke muga-muga ra diutangi Pak karo Mbokmu. Lho, mergo riyaya kelakon kok nduk kowe utang karo anak ngaku wotun. Lho nggih napa mboten? Lho, anakmu ki iso ngutangi wong tuwa ya nek pendak riyaya tok. Gak apa betul? Ya Allah, durung Pak E yang ngono, rokok gak gablek. Le, sanggup biro le. Hei, gila Pak, Pak E utang le, tukang rokok le. Yang jelalong jenenge anak, diapusone ya budal. Le, ngen-ngenen, singurung Mbok Parani, sobo. Oh, Pak D, Pak. Pak D durungnya durung. Sepeda motor itu lah, nenek bensinnya bekak kaya. Orang-orang saya tunggu bensin, yo anak. Gak apa betul? Lah niki lho dulur, jenenge riyaya, tegese luber, artinya orang mudah melakukan sedekah, orang mudah membelanjakan rezekinya di jalan Allah. Sing duwe mangan kae panganan, jajan-jajan duwit-duwit. Subhanallah. Iki laku sing nomor telu, wandene laku sing nomor pungkasan papat. Dawe Mbah Sunan Bonangger, sakwise lebar, lebur luber, sing nomor papat arane la La, la, aku ngidak pokok empuk-empuk ini. Tak kira nek telek duduk tiba-tiba. Aku ora tau sandalan itu. Boh, masalah Muhammad. Sing nomor telu la. Beh, diampun, gak roh lagi. Sing nomor telu la, labur. Wah enggak, belah itu nana. Teng so teng mereka jojo teng rai kuto. Kalau. Jangan uang kok. Tadi ngeten bapak ibu. Wah kabelnya dawa tiba. Jeneng kan ketinggal kulong ya. Hari ini tak kuwabruk sandal. Wah masalah Muhammad. Tukang syuting wedi karo aku, gak wani jeda. Kayak kesingkai nyuting sopok. Ya Allah. Seneng gulang godok tukang syuting ngaji ngingetan ini. Dulur sing nomor papat la. Labur. Ayo belajar. Ngengen-ngengen cili ane awa edewi. Dok, jeh bu, le, jeh pak. Seminggu kasih royo. Lajeng. Cep urung usuk bian pin dok. Gak ini pembetan. Yo jolali nek neng pasar tuku gamping. Karu merang gene pamitan. Hei, kok mercon kuwi lho? Aduh. Wong iki ceritane mbahmu mbiyen, nek arep riyaya aja lali nek nang pasar tuku gamping karo merang dudu mercon. Lho nuwun sewu iki lho puncake. Idul Fitri nang kene iki jenenge nglabur delok nduk tembok kae kan rupane gak karu-karuan ya nduk ya. Omahe mbahmu mbiyen gedhek tembok, ketembok rong usum gedhek. Gen apa mboten? Wis bolong-bolong jebol-jebol rupane soklat kabeh. Lho, lumantar labur kae lho nduk, sing mangkak dadi balik putih, sing soklat ilang soklate dadi putihe, sing abang ilang abange karek putihe. Tegese nglabur kang ateges nglabur sekabeh reregetan sehingga manusia kembali kepada alal fitrah. Lair kadya bayi lair teko gua garbaning ibu nggih. Halo? Halo? Mulakno sampean lebur dosa pengen sampean balik suci. Sampai ngelebur dosa, sampai ngelabur atimu dewe, ngeresiki atimu dewe, bening ne atimu dewe. Hei, halo,
Merungokkan ndak ini? Merungokkan nggih. Ya iki lho ndak darani labur, labur selakon sing nomor papat. Sampeyan duwe tangga duwe dosa karo tangga, laburan kalawan lebur dosa. Wujuding dosa maneka warna. Menungso ngalor ngidul ngetan ngulon ngindit ngembol ngendong dosa ngger. Nek pangin balik marang alal fitrahmu, kesejatian dirimu. Nek sampean pengen balik nang Nur Muhammad, kang darani lintang johar, nomor siji kudu gelem jaluk sepuro. Oke? Lahir, lahir, sampun apa dereng? Aku yakin mesti anak sing dereng ini. Mumpung sek bulan Sawal, ayo bismillah. Jangan sampai lewatkan. Sehingga kita kembali pada alal fitrah dewe. Nek wis ngono tembung Jawa Dawa. Riyo. Yo. Apa maknanya? Jawa jawabannya ngukoro. Jawa ayatnya tanpa tinulis ning iso diwaca. Wujudnya ayat tersirat bukan tersurat. Riyo. Yo. Nek wis mari ojo sampai sulo. Halo, halo, ini lakon hati-hati, setiti hati-hati. Gini mau betul, nek wis kue njaluk sinapuro marang sanak kadang tonggo wong tuwo, hati-hati nen ojo sampai suloyo, ojo gawe dosa maneh, ojo gune maneh, ojo nyocot maneh, ojo rasan-rasan maido maneh, mergopo seliram wis njaluk sepuro. Gini mau betul. Ya nek saiki kowe gawe dosa dina iki uga njaluk sepuro. Ora kadang sampean jamake dosane ben mlumpuk setahun. Sok ben njaluk sepuro pas riyo tok ae ngene ya. Jelalah modar dhisik. Syukur kowe. Halo. Nggih napa mboten? Oh, remuk kowe nemtun. Dosa njaluk sepuro kok dijamak ngenteni setahun. Ya Allah, akhirnya awak dhewe mati gembol tu. Wis paham ge? Paham ge? Berarti halal bihalal ngajak awak dhewe kudu gelem urip guyub ru. Balik marang Idul Fitri itegese balik fitrahe menungso ler kadya lintang johar Nur Muhammad kang tumurun marang roh ponang jabang bayi. Lho iki lho, Nduk. Halo. Sejatine Idul Fitri mengembalikan manusia kepada Nur Muhammad. Balik neng lintang johar. Asal muasale kauripan onom lumai bumi mengkerping langit. Halo. Oi. Bisa ditampi sayang. Saget mbok tampon Nduk. Saget aku mau munggah neng kene. Sauntoro jam 8 kurang seperempat ya Nduk ya. Aku biasane nek ngaji sak do boleh. Berhubung iki terbatas jame ya paling enggak engko sak jam setengah lah ya wis lodong to Nduk ya. Heeh, diajeng sepawon. Sliramu tak jaluk aja gableki ya Nduk ya. Halo. Awake dhewe kira-kira nek mati besok nggowo apa to Nduk? Besok nek awake dhewe mati nggowo apa to Nduk? Heh. Nek awake dhewe modar besok sing mbok keloni apamu? Heh. Parimu mbok keloni ta? Gabahmu mbok keloni? Sapimu mbok tuntun nang kuburan? Wedhusmu mbok gawa nang kuburan? Pangkat derajat mbok keloni nang kono? Ora ya Nduk ya. Sing digawa mau ngamal ngilmu anak so. Nduk. Nduk. Seumpama aku bengi ki ngemis marang seliramu kanggo tanduranmu, apa sampean gelem ngekeki ta Nduk? Aku roh yang perkara ngamal krungu kodok tok e gak krungu Nduk. Halo. Halo. Gak ngene Nduk, alhamdulillah. Apapun bentuk aktivitas kegiatan agama itu memerlukan sarana dan prasarana. Nggih napa mboten? Ning wong saiki sakjane penak lho Nduk. Cilikane dhewe mbiyen ki jenenge arep belajar ngaji golek kiai kangelan. Nggih napa mboten? Golek guru ngaji kangelan saiki guru ngaji teng telecek kok. Nggih napa mboten? Sing ironisnya ketika guru ngaji ki wis turah-turah, wong tuane sing ngajekne anake kok malah lewo-lewo. Nggih napa mboten?
Artinya apapun bentuk program pendidikan agama yang ada di Sepawon niki memerlukan prasana yang memadai, sarana yang memadai, sehingga anak didik santrine, ustad-ustadae, iso maksimal gone, gula wentah anak sampeyan. Mulakno ngapunten, menowo, sampean bengi kita ko enek siso-siso nirioyo, enek lu bereng rejeki. Ya aku njaluk tulung nguncalna to diajeng. Buron ge, ke petugase wis enek borong. Wayae, wayae, wayae ngamal. Ayo bro, dong. Loh, kayak kok anak demit. Loh, kok ya melok dudek gak? Buh, padai. Halo, ngapunten. Ayo petugas, petugas. Bismillah. Dicekel. Dua-e dicekel, dewe-dewe. Didongani. Ben barokah, ya ndak ya. Wis, sing isin duduhne delik noe. Diterokne gak? Diterok ini nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang kompak. Bismillahirrahmanirrahim. Kowe kok banter ki apa melok ngamal wingku? Cah cilik sing banter. Duwek-duwek. Lha iki donga lho bismillah. Duwek-duwek. Seliramu amanahe. Titipane Gusti Allah awakmu iso bejakne ya iso nyilakane bengi iki sliramu tak niati tak sedakohne kanggo kepentingane agama sing ana Sepawon mugia dadi asebab barokah rezeki warase awakku gampangnya umurku. Amin Allahumma. Amin. Bismillah. Ayo, dang petugas, ubang dok. Salawat, bro. Allahumma.
Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala. Nek sing ngaji kiai ngono kira-kira cah cilik-cilik ki wani ngrubung apa gak? Lho nggih napa mboten? Wis nang diae sampean delok. Nek jenenge ngaji ki nek Rama Kiai Haji cah cilik-cilik ini gelem ngrubung apa gak? Eruh mergo sing ngaji gendeng. Gak mungkin nyeneni, gak mungkin maido. Lha iki ya waline Gusti Allah. Ngeten to nggih? Kula niki kongkon ngaji karo cah cilik iki setahun setengah. Lho ngaji kok ngaji karo cah cilik, tak ngajeni ikhlase, tak ngajeni kejujurane, tak ngajeni ketulusane. Bocah cilik niku ya pelajaran kanggo awake dhewe, ngene ya. Wis, Le, lenggah, saiki lenggah kabeh. Lenggah, wis, engko neh fotone ya. Saiki Mbah Ndeng ngaji sik ya, Le ya. Oke? Gak bareng rame ya. Ya wis, ya kudu janjian. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu, ngapunten sangat. Sering kula ngaturaken, sering saya menyampaikan kepada momongan kula. Alhamdulillah, dari kenten Gus Guntul, Gus Dwi, Laskar Pelangi. Sering beliau mengikuti, mengintili, mengetutkan ngaji kula. Lenek dulur-dulur sepawon, harapan saya generasi muda nanti iso bersatu kabeh dan dandani sepawon. Harapan saya adalah seperti itu. Nek ten JKP niku pun boten asing melih. Intine ngeten dulur, sampean iki mau sampean sedekah ya nduk ya. Sik tak jelas nih ben genah. Pokoke nek dawa ngono aku bebas. Mbah ngapunten Mbah nggih. Nduk, aku tekok jawaban ya. Nek sampeyan urip ning alam donya iki sing mbok goleki badi apa rugi? Untung apa rugi? Banter kurang kompak. Untung nggih, nek sampeyan urusan donya sing digoleki mesti ba. Nggih napa mboten? Sing digoleki mesti un. Sampeyan nandur pari, pengene badine akeh. Sampeyan nandur jagung, badine akeh, untunge akeh. Nggih napa mboten? Sampeyan nukang, sampeyan dagang, sampeyan pengusaha. Intine mesti pengene badine akeh, untunge akeh. Kuwi nek urusan donya, nek urusan akhirat, sampean golek badi apa rugi? Sampean urusan akhirat sing sampean golek badi apa rugi? Hei, bingung ta sampean? Bingung napa mboten? Nek urusan akhirat sampean kudu siap-siap rugi. Neng sejati ne awa edw bati. Halo? Sakit ditampi napa mboten? Sampean sedekah ngetok ne duwe rugi napa mboten secara logika? Duwe 50.000 karek 20.000 kok. Duwe 100.000 karek 50.000 kok. Aku rugi lho. Urusan akhirat rugi yo dhisik. Tekoro dhisik. Tombo dhisik. Neng besok bakal ba. Halo, sakit ditambi dulur, sakit ditambi napa mboten? Mula none urusan karo agamane Allah, nek urusan karo Allah, sampean terene teko, enek sing rugi apa? Tuku bensin, tuku solar, rugi ta nggih? Sampean mestine enak delok sinetron, nang omah delok TV, acarane apik-apik, sampean rene mengorbankan waktu, pikiran, tenaga, rugi ning hakikate ba. Ba, bengi wayahe turu kongkon tahajud. Bengi wayahe wong turu malah kongkon salat. Secara waktu sampean rugi ning hakikate bati. Nek kowe ning donya tok sing mbok goleki untunge, aku yakin akhirate kowe remuk. Hei, halo. Ngaten nggih? Berarti aja eman sampean sedekah. Hartamu yang sesungguhnya sing mbok sedekah niki mulo nduk iki duduk duwe sing mbok kei sor bantal, duduk duwe sing mbok simpen nang slempitan, duduk duwe sing mbok tabung nang bank,
kae lomo dar ora digowo ning amalmu besok sing ngancani kowe kabeh. Siratal Mustaqim aja mbok bayangne jembatan rambut siji dipecah pitu koplak gak nutut. Ngene apa mboten? Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ya wis ya, mbok tutuk ning karepmu gak karepmu. Halo? Halo? Jembatan Siratal Mustaqim kuwi wadok-wad besok sing mengeterne. Mengantarkan. Yang mengeterne sampai ning swargane Allah. Jembatan Siratal Mustaqim kuwi enek sing arani rambut siji dipecah pitu. Lah wong rambut saipet kayak ngene lho. Menungso nalar ora gaduh mergo pangeran. Neng sampean tak dudui jembatan Siratal Mustaqim yang sejati. Apa? Amale awake dhewe. Sapa sing amale apik lewat Siratal Mustaqim secepat kilat. Lap teko swarga. Tenguk-tenguk nyawang widodari, widodara. Mangan sak pole. Orang ngising, orang ngentut, orang nguyuh. Loh, swarga nduk. Nggih napa mboten? Dadi sing darani jembatan Siratal Mustaqim itu bukan rambutmu sing dipecah dadi pitu ora. Neng tanduranmu, ngamalmu, sodakohmu ini yang akan menghantarkan anda kepada surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sing nomor telu, ngilmu penting. Kene pamitan. Ngilmu ayo luru ilmu, salat ana ilmune, wudu ana ilmune, sembahyang ilmune jelas. Ayo sinau kabeh, sing roh sapa? Ulama sinau, kiai sinau. Insya Allah ora bakal awake dhewe nglakoni tanpa dasar. Halo. Hei. Wandene sing nomor telu anak so. Anak so. Wis paham? Anakmu wis soleh-soleh apa durung? Nem tun. Ni Siti. Anakmu wis soleh-soleh apa durung? Nek anakmu gak ndang mbok cepakne dinane saiki siap-siap kowe ning akhirat besok remuk soro nangis ngaruwara mergo ora oleh kecipratan dongane a ngene apa mboten ngene apa mboten neng nek anakmu padha soleh-soleha insyaallah sampean mati adem mati ayem mati tenang mergo apa setiap saat anakmu nyirami karo donga setiap saat anakmu ngaji setiap saat anakmu ngaji Quran Yasin tahlil kanggo apa kirim donga kanggo wong tu mulakno goblok ditak pak mbokmu ora apa-apa le bento pak mbokmu ora masalah le bodoh bapak ibu murah masalah nak. Sing penting kue kudu ngaji. Sing penting kue kudu sholat. Sesoknya gede tak pondok nih. Berarti sampeyan menciptakan generasi yang Qur'ani. Menciptakan generasi yang Islami. Sampeyan mati tenang neng alamku. Siapa sih gak pengen mati ngacungo? Aku mumpung plek karo Israel. Engko tak omong nih gue. Berarti awak dhewe nyadari nek besok bakal mati to ya. Ya apa rando? Wis duwe sangu apa rung? Lah umurmu piro? Kok urung iso cepak-cepak sangune kuwi lho. Ayo bismillah. Golek sangu sawo kae-kae. Swarga sing dipingini ning lakoni dalane swarga mbah. Surga menjadi idam-idaman tapi amalan surga tidak mau menjalankan. Percaya kepada Allah tapi perintah Allah tidak mau menjalankan. Percaya dengan Rasulullah tapi sholawat gak gelem. Percaya seksa kubur enek. Neng awake dhewe malah urip melawan seksone kubur. Lha niki lho sesuatu yang perlu kita pahami di dalam hidup. Percaya anane Quran neng ngaji gak gelem. Yakin nek Quran iku iso nulung. Neng Quran padha tinggo simpang singkuran kabeh. Boten saged. Mulane saya mengajak sepawon banyak enek pendidikan agama. Duh. Halo, anakmu sekolah no agomo, pesanku. Halo, halo, bapak bajingan gak masalah, bapak tukang main mendem otot dadu togel,
gak masalah. Sing penting anakku kudu pinter gak, kudu gelem sok, kudu gelem mon, iki wong tua waras. Halo? Wis pak era sholat, bo era sholat, ngaji ragut, tak rungokne pengajian emoh. Anak yang jelalah ngono pisan, wis jangkep dok, donyomu remuk, akhirate sansaya nemen. Halo? Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Sadar dulurku sepawon, ayo. Anak-anakmu sekolah no agomo, bahasa Inggris gak patek pinter gak masalah, matamu tika. Matamu tika wila. Oh, matematika toh. Anakmu goblok matamu tika rapopo, IPS Inggris, bahasa Inggris bodoh ra masalah. Sing penting agamane apik, agamane jempolan, mergo besok iki sing kena dadi sarana mulyane sampean kabeh. Krungu apa rajane iki? Krungu apa ora? Gelem ngamalne apa gak? Aja sampe anak-anakmu nganggur sore jam 3 jam 4 dolan karpe dhewe-dhewe. Nek kowe gak pengen susah tembe mburimu. Sing kereng karo anak didik bocah saiki gak podo karo bocah biyen, Nduk. Cilik ana wae dhewe iki nek karo wong tuwa wedine pitung kirian. Nggih napa mboten? Lagi dikenek nek iki lho wis dingkluk. Nggih napa mboten? Ayo ngaji, nggih, Bu. Ayo ndang salat, nggih, Pak. Ayo kendang nyapu-nyapu, nggih. Ayo ndang isa-isa, Nduk. Nggih, saiki jajan. Ayo sing tambah remuk ya panggah wong tuwek. Bener apa betul? Nggih napa betul? Jangan salahkan aku. Anakmu nyanyi ngono. Mama jangan nyalain gua dong. Papa jangan nyalain gua dong. Salahnya saya tidak dididik agama. Saya tidak dididik disiplin sejak kecil. Wong awake dhewe cilik ane dhewe biyen, Nduk. Wong tuwane rada gedhe titik dicekeli sapu. Rada iso nyekel piring digonggon isa-isa. Nggih napa mboten? Leres napa mboten? Iku cilikane awake dhewe. Saiki ora. Anak rada gedhe titik wong tua bingung nukokne HP. Akhire anakmu cuek, luwih seneng HP-ne timbang ngrungokne omongane wong tuwek. Sing ati-ati ni. Tini. Nggih napa mboten? Sampeyan dadi wong tua strese dobel. Nek wis anak kadang nyekel HP, diceluk ya bidet, dikongkon ora budal, wong tua stroke, modar akhire. Aduh. Ini korban teknologi mulakno cekelono. Matur suwun, Mas. Gus ngajine pun suwe-suwe. Srengat sampun ngenteni. Oh iya. Matur suwun. Sumpah kilo enam. Oh iya. Ngamalnya oleh 2.800.000. Alhamdulillah. Wis muga-muga dadi ngamal sing bener-bener iso barokah rezeki ini dewi. Allahumma. Amin. Nyaduk tangkai 2.000.000 gue. Lumayan 2.000.000. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo kita jangan menyepelekan. Aku njaluk tulung sepawon, HP merajalela, sampai nek siap-siap stres gak popo anakmu. Sing penting nek kowe nukokne anakmu, tukokno sing jadul dhisik sebelum menginjak SMP, aja mbok tukokne Android. HP Android kuwi lho, Nduk. Oh, enek ite toh. Iki sing bahaya. Kenapa perzinaan muncul di kalangan anak-anak? Mergo iso ngapot. Iso mendownload. Nggih napa mboten? Video-video parno, gambar-gambar srono, bocah bayi durung nalar, akhirnya muncul penasaran, menjajal. Remuk para wong tuwek. Stres para wong tuwek. Jangan salah. Pasang menaruh kecintaan kepada anak.
Orae bocah se bayi-bayi tukokne Android. Akhire ya wis padha, ya Allah, boleh silahkan. Pemerintah semestinya tanggap seperti ini. Indonesia iki generasi ini digawe goblok ning ora kroso. Dijajah dengan teknologi tapi gak kroso. Nggih napa mboten? Iki sing hati-hati. Koplo merajalela, sabu-sabu merajalela. 50 tahun yang akan datang, generasi Indonesia jadi generasi pekoh, generasi kentuk, generasi goblok. Semua dimanjakan kok. Nggih napa mboten? Ayo sapa sing sampean gak sambat perkara anakmu dolanan HP renek enteke. Pabrik kacamata delongkas laris. Betul apa ndak? Betul apa ndak? Pabrik kacamata iki wis gawe jutaan eksemplar. Mergo napa? Ini semua sebenarnya ekonomi, kepentingan. Indonesia iki wonge lenjeh, Indonesia iki wonge lata. Indonesia itu daya belinya tinggi. Apa sing gak iso dituku karo wong Jawa? Mobil gawe tak tuku. Kulkas gawe tak tuku. Sepur tak tuku. Bes tak tuku. Kire gak. Loh, nggih napa mboten? Loh, Indonesia ini memang orangnya lata, tingkat daya belinya tinggi. Krismon kan omonge, krisis moneter, ning nyatane omah bangun apik-apik. Kendaraan mudun, sepeda motor mudun, lho nggih napa mboten? Ini lho Indonesia, sehingga Indonesia menjadi bidikan pasar asing, terutama Cina, untuk menggelontor produk-produknya ning Indonesia. HP didol murah, bocah cilik-cilik wong tuane, rumnek wis anak nangis, jalo HP rumongso gak sayang. Walah ini, gak HP regane piro kok timbang nangis anakmu kayak ngono, mbok endang budal nang toko nukok nih, ladalah. Karepe cinta sayang, tapi salah pasang. Tukok noneng jadolae. Dulur-dulur, halo. Ayo sepawon, kita selamatkan generasi muda kita. Sampai neng parenge Gunung Kelut, ditunggoni Mbak Diponyono. Kayak makam kayak kutitip uri-urinen. Kayak makome aulia, makome wong waskito, makome wong winases, wong linue. Jangan sampai suasana yang penuh dengan keteduhan, kedamaian, ketentraman, terkontaminasi dengan hal-hal yang justru merusak akhlak ke anak ede. Hei, diampun menengkabe. Ngerungoknya apa gak? Ngerungoknya gak? Ayo sing hati-hati. Sing dua anak cilik-cilik, wong tua siap stres dobel di naniki. Ben gak ngono, di ngajek nih. HP dibatasi. Nyekel HP jam semenit sampai jam semenit. Saiki ora nek biyen kebo nyusu gudel. Nggih napa mboten? Nek saiki gudele nyusoni ke wong tuwek manut anak, nek wis wong tuwek manut anak siap-siap kowe getun buri. Nggih napa mboten? Arep piye-piye awake dhewe wong tuwa, pendidikan anak tergantung bagaimana orang tua memperhatikan kesehariannya. Guru mau wolong jam dok, guru mau tolong jam dok. Gendengi prihatin, sekolah full day, sekolah full day. Saiki neng dindi enek. Dampake apa? Dampake apa? Kasih sayang anak karo wong tua ge enek. Anak mulai sore kesel. Biasane nek mulai jam rolas jam siji. Wong tua iso guyon gojekan karo anake. Jam papat lagi mulai setengah lima teko omah. Anak disawang kesel. Kapan guyonnya anak karo wong tua? Mereka semakin jauh dengan ulama, mereka semakin jauh dengan kiai. Lah ini lho settingan-settingan jangka panjang. Nggih napa mboten? Akhire sekolah TPA sepi, pondok pesantren sepi. Orgo nek iso sekolah niki ya sak pondoke, nek iso sekolah niki sak agamane. Semua ingin dikuasai. Ini perlahan-lahan bisa menurunkan nilai silaturahmi. Nggih napa mboten? Wong tua kasih sayangin neng anak, anak mulai wis kesel, turu arep gugah gak wani, isu budal mana, pak e budal, mbok e budal, anak karo mbok simpang-simpangan, selip-selipan kayak motor. Hei, nggih napa mboten? Ayo bismillah, sekolah no anakmu agama nduk, ben kowe gak getun buri ya jeng ya, ya kang ya, wis gak popo, bodoh wong tua gak popo, sing penting anak-anak dhewe dislamet nih.
bayar les 1000 dibelani, bayar 5000 kanggo minterne agamane anake, bayar rewel. Jan kocrok wong-wong iku. Nggih napa mboten? Anake sampean pengen ngaji mbok titipne TPA, guru kaya butuh sabun, kaya butuh kitab, kaya butuh beras. Bayar 5000 kok udur-uduran. Nek-nek nyangoni anake sekolah puluhan ewu tenang-tenang saja. Ngeles nentek atusan ewu gak sambat. Iki jane piye aku gubot aku. Hei halo. Sadar ya ndok ya. Jam piro iki? Gak. Aku nek tekok mesti mbok jawab karo jam bosok. Ini sudah jam... Loh sudah setengah sanga. Saya sudah mengaji 1 jam setengah. Ah ya. Ya saya tak imbui seperempat jam ya ndok ya. Mergo aku terus nang serengat niki. Ngapunten sangat. Nek perkara sok ben dundang neh wis tenang ae. Sak kirik-kirik ku teko kabeh sok ben. Ik sementara bapak kirik sik ae ya. Mergo panjang acarane mepet iki ngeten nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo saya mengugah. Saya mengajak tidak hanya pada generasi-generasi penerus perjuangan Sepawon. Generasi muda saya pun berharap kita berhati-hati. Duwene anak dinane ora tambah seneng wong tua tambah stres koplak. Nggih napa mboten? Saya berharap generasi muda Sepawon, ayo kita bersatu. Kita teguh membangun Sepawon. Wong tuwek karek nyawange, sing nom nek pengen maju, ayo guyub rukun. Ngaten nggih? Nemen-nemen kae kabeh. Saya minta tolong. Baik dan jeleknya Sepawon bukan terletak pada generasi tua, tapi maju dan mundurnya Sepawon terletak pada generasi mudanya. Semua bersatu, saling bahu-membahu, dalan rusak, dandani, musola elek, dicet, masjid elek, samponi, dereng sholat, ora apa-apa. Lagi soal ini ibadah mau reser-ser langgar masjid. Nggih, napa mboten? Neng suatu saat harus belajar syariat penting, sholat jagai ngagomo, as-sholatu imaduddin, sholat nomor siji. Halo? Nggih, napa mboten? Lah nek wis generasi muda bisa khairun nas anfahum linnas, urip sepisan iso bingunani, insyaallah Sepawon aman, cah yatim enek sing ngopeni, kaum duafa enek sing memperhatikan, omah arep ambruk enek sing bedah, kuwi lakonku, anak buahku JKP. Halo? Muga-muga Sepawon kok iso gabung karo Pelangi. Bersatu dengan pemuda Pelangi, Laskar Pelangi wonten Badek, pimpinane Kang Dwi. Saya ingin berharap insya Allah ketika semua generasi muda bisa sadar diri. Sampai nek delok cah nom-noman aja mbok delok eleke tok nduk, gunem wong eleke ora nek enteke. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Ayo belajar biji wong, belajar biji sing apik. Anane sampean enek wong elek mergo anane wong gunem. Nek gene wong gunem ora enek wong elek. Halo? Tak contoh nih. Bentino gaene main. Otok mendem dadu togel. Sampean roh. Nek cangkeme dhewe gak muni. Wong kok iso elek. Enek wong elek gak? Anane enek wong elek mergo anane lesane dhewe ngomong. Lha nek dawuh Rasulullah, tutupilah aib saudaramu, maka kamu akan ditutupi aibmu kelak di akhirat. Sampeyan roh wong elek meneng. Wong rusak menengo. Engko nek gak enek tembung elek. Leres napa mboten? Paham napa mboten? Inilah dulur anane elek mergo enek wong gunem, anane elek mergo enek wong nyocot. Lha nek aku roh, wong gane main mendem modok, aku meneng ae. Lah nyapa ta aku nyacat maido wong aku ya durung mesti nek swarga kok. Lho nggih napa mboten? Diam, sesuatu yang kau lihat tidak senang, menengok, fal yakul khairan aw liyasmut. Daripada kamu ngomong, luweh apik ngomong sing apik. Nek gak iso menengok, dikira donga. No, selesai. Halo? Halo? Oke? Masuk? Masuk. Dilakoni tenan ya ndok ya. Aku titip selamatkan generasi muda. Selamatkan anak-anak kita, generasi muda kita. Pengaruh dunia asing terus bergerak. Perkara Mbah Lurah, Pilpres, mari. Pileg, mari. Sopo sing dadi presiden, yo kuwi pimpinane dhewe. Ngaten nggih? Tanggal 28 kedaden gara-gara apa wis dongakno muga negarane dhewe selamat. Allahumma
Wong perenge gunung kelut ngene iki janis gak patek ngefek. Sing dadi presiden sapa ae wis sing penting sesuk kena nggo nempur ngono ayem ya nduk ya. Nggih napa mboten? Wis ora sah kursi kono-kono, sing penting sepawon adem ayem tentrem guyub rukun. Engko nek sepawon masyarakate gelem guyub rukun, tanduranmu nak apik, rezekimu barokah. Insyaallah sing dadekne baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Hanya tatanan masyarakat yang mengedepankan keguyupan, kerukunan, saling mengajeni, saling menghormati. Inilah sing nyebabne hidayah Allah mudun. Menjadikan desa sebagai desa sing barokah. Wonge sholat kabeh Allahumma. Sauntara dalang wis dobo, nger. Halo, jam sanga kurang seprapat. Meluncur ke sana. Oke. Diajeng. Diajeng sepawon. Sejatine aku pengin suwe-suwe karo seliramu kok, Nduk. Ning arepa piye-piye waktu jualah yang harus memisahkan antara aku dan kamu. Sehingga aku tidak siap menunggu di kamu. Ya wis apa roh, sok ben imbuh ngundang maneh. Tak yo ngene ya, Jing ya. Wis muga-muga sak jam 45 menit iki iso dadek nawake dhewe bener-bener dadi dulur donya akhirat. Gak krasa nek sak jam setengah punjul ya nduk ya. Yo ngene ku nduk, uripku nek penak biyuh. Nggih napa mboten? Sembarang ki nek enak gak krasa. Lho nggih napa mboten? Semua Pak intinya dinikmati, urip iki kaya dinikmati ben gak krasa. Ya Allah, moro-moro kok wis awan. Ya Allah, moro-moro kok wis bengi. Lho nek sampean karo Gusti Allah mbek nikmati gak krasa, Nduk. Lho moro-moro kok wis mati. Halo. Nggih napa mboten? Ayo bismillah. Pun ngeten mawon nggih. Kira langkung dalem nyuwun pangapunten dulur. Mungkin Anda datang mok keduman setengah jam, 20 menit. Pancen acara ini tadi sengaja saya minta ben podo kedumane kabeh ngeten nggih. Wis ayo ndonga bareng-bareng, barokah acara nek ditutup karo donga. Ibarate sampean genduren, sampean mulihe nek wis nampa berkat apa sak durunge. Nek enek wong tahlilan mulih dhisik gak nggo berkat kuwi wong goblok. Nggih napa mboten? Wong genduren ki sing dinteni berkate kok sak durunge ngedum berkat kok mulih. Acara ya ngono. Donga dhisik mari donga lah gek mulih. Ngaten nggih. Ben barokah. Ila hadratin Nabi Mustofa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'ulillahi ta'ala al-Fatihah. Iyyaka na'budu. Ihdinas siratal mustaqim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalin wal akhirin wasallim wa radhiyallahu ta'ala li sadatina ashabi rasulillahi jumain walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salim imanana ya Allah, wasallim kulubana ya Allah, wasallim ajzadana, wasallim arwahana, wasallim a'malana, wasallim akhlakana, wasallim min afatid dunya wa adubil akhirah. Allahumma bihaqqil suratil fatiha, wa bisiril suratil fatiha, wa bibarakatil suratil fatiha, wa bikaramatil suratil fatiha, wa nuril suratil fatiha. Ya farijal ham wa yakasifal gham, ya man li ibadihi yakfiru alham, ya daful bala ya Allah, ya daful bala ya Rahman, ya daful bala ya Rahim, ya daful bala ya Mannan, wa ya qadi al hajat, wa ya qadi al hajat, wa ya qadi al hajat. ادفعنا كل ذنب وغم وهم وبلائين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم جمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة. Mengatakan kurang lebih mohon maaf. Wallahul muwaffiq lawan tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin kaum muslimin wal muslimat, rahimakumullah. Demikianlah wa'idatul hasanah pada kesempatan hari yang telah disampaikan oleh beliau Gus Gendeng. Semoga kita mendapatkan barokah ilmu yang telah disampaikannya dan dapat melaksanakannya. Amin, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah ya rabbal alamin. Rangkaian acara pada kesempatan hari ini telah kita lewati bersama. Saya selaku pembawa acara, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Apabila dapat dalam membawakan acara dapat keliruan,
kami akhiri. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Laskar Pelangi. HP ini Guse. HP Guse. MI Darul Mutakin yang pertama kali, karena kelas 6-nya baru kali ini yang ada. Jadi, dan saya sangat bangga sekali karena banyak prestasi yang diraih oleh MI Darul Mutakin. Salah satunya yaitu yang diterima di CTS Model Pari dari 480 itu dari MI Darul Mutakin peringkat 8 jurusan PAI. Dan yang 7 sudah diterima di MTS 6 Kabupaten Kediri. Kelas 1 sampai kelas 6 pada saat ini ada 113 siswa. Jadi yang tergabung semuanya RA dan MI ada 150 siswa.
alhamdulillah sampai saat ini sudah diakui dan sudah mendapat izin operasional dan sudah melengkapi semua apa yang dibutuhkan, apa yang dari kelembagaan. Amin. Yang kami harapkan semacam itu agar MI Darul Mutakin yang terletak di Dusun Krakan, Desa Sepawon, Kecamatan Kabupaten itu lebih meningkat lagi dan bisa meraih prestasi-prestasi yang kami harapkan, dan kami butuh dukungan semua pihak agar MI Darul Mutakin lebih baik lagi. Enggak, karena saya sudah menyampaikan kepada warga, karena saya sendiri yang mohon pada Gus Gendeng, karena jadwal yang begitu padat, saya mohon agar diberi ruang waktu. Akhirnya diberi oleh Gus Gendeng, yaitu di tanggal 19 bersamaan di Trengat, karena mulai Juni sampai Juli itu sudah enggak ada waktu untuk luang. Tapi alhamdulillah dari Gus Gendeng meluangkan waktu untuk MI Darul Mutakin agar lebih meningkat lagi prestasinya. Kami sangat berterima kasih kepada semua warga yang ada di Dusun Kerangka dan Desa Sepawon, Kecamatan Kabupaten, dan saya sangat berterima kasih kepada Bapak Muhammad Soleh MPDI yang beliaunya pada saat ini sebagai pengawas MRA MI Darul Mutakin di wilayah Kecamatan Kabupaten. Dan saya sangat berterima kasih kepada Bapak Kepala Kemenag Kabupaten Kediri, Bapak Amir Soleh Kudin, MPDI, yang mana pada bulan lalu itu mau berkunjung ke MI Darul Mutakin. Karena MI Darul Mutakin adalah sangat membutuhkan motivasi, dorongan, dan bimbingan agar MI Darul Mutakin lebih meningkat lagi.